wonten Narendra Santos cacahipun ini tokoran tapi itu pun masyarakat berlaku kadang masukkan kadang masukkan sumonggo pulaturi seni sesaji rojo suyo pulatara untuk kuder sesaji rojo suyo kuwi syukuran agung sesaji mau syukuran syukur rojo kiratu suyo agung dari syukurannya ratu agung ini kadang-kadang dia saterusé sing tau sesaji raja suya kuwi ana loro siji Prabu Watugunung ana ing kraton Pedang Kamulan inggih kadheyan saterusé saiki wis kelakon putuku nggih putuku putuku wong bagus untuk wong bagus saiki wis lakon sesaji raja suya sun dongakake muga-muga Gusti kang kuwasa paring pangapura lan paring kagungan. Nah, saterusé pamongko Pandhawa kuwi pamong agung kang winastan Prabu Kresna. Wis rene. Prabu Kresna. Iki. Sing pamong agung kuwi Prabu Kresna. Wah. Kok sederek sinten ingkang boten serujuk bab menika. Iya. Magerit. Kula Prabu Sukara. Wah, Prabu Sukara. Kula boten serujuk menawi dados ratu agung. Kula boten serujuk dados Ratu Agung Prabu Kunto. Iku sing agung niku napa niku? Sing agung napa? Napa malih Prabu Kresna. Prabu Kresna niku namung Narendra cilik. Nek boten wonten Pandhawa niku boten urip. Boten. Pramila kula boten setuju. Sumala. Kowe ngerti aku sapa? Nggih. Kula wertos panjenengan guru kula. Ya, kowe biyen lahir Sukara. Kowe biyen lahir kuwi ora lumrah. Bayi. Nanging pripatmu telu tanganmu papat. Ning tak usadani kowe iso mari. Nanging wong tuamu pati urip kuwi diserahke marang aku. Nanging aku semaya yen kowe Sukara iso ala jejong kowe iso salah marang panjenengan ingsun ping 100 lagi aku nesu karo kowe kok saiki wis sakati piwajine Sukara iki tanpa ono kok kaya pemanggiipun Sukara pancen sampun diimajinipun Sukara utawa dipun tundur dados sikap kuwasa. Ono inggih pramila menika sampun kalaksana sesaji raja suya. Siwa Semar, Kakang Semar. Kula iki sesaji raja suya wis rampung.
iya kakang Semar kula badhe matur para sedherek sedaya dene lakon sesambira-sambira niku sampun rampung mekaten manggah cariyosipun kok bilih wonten kelemahanipun para niyaga lan anggen kula matur wonten ngarsa paduka sedaya kula nyuwun dumateng samudra pangasa salajengipun sedaya kemawon kula dongaaken saking dusun Liberia bersatu Purworejo bersatu kaliyan kecamatan Undayang Kabupaten Bulaning Timur salajengipun dumateng Indonesia kula dongaaken para pimpinan menika wau sageta lurus jejeg kula dongaaken mugi Allah paling sehat selamat aman yoni wibowo jaya mulya sugih menawi dipundhut dhateng ingkang maha lebet swarga mekaten atur kula sampun akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank